shootingan nggih kenang-kenangan. Nah, sehat, Bu? Tambah nom mereka kaya lho. Terus. Ora apa-apa lah. Keton. Dadi mertuaku ora sidak. Oh, gembeleng. Oh, pacaran karo Mas Kaya apa Devi? Ora sidak, jangan wong anu urun jodone. Jarene kala weton iki wetone nggih, wetone panahan karena jemak kliwon nyong sing setupaing iki ora kena jadi ora sidak. Iya, lagi rekomennya karo Bapak. Biasa. Ngenyis disit iki. Lengger anyaran gie. Ndek anyaran apa? Anyaran nembe metu kang plastik. Kang plastik. Katrisnan wirat maya. Ibu Natem di Ibu Natem ya.